Teng rong teko wayahe metu ngono. Cerit ngomong ngono. Cerit ya jalanan apa? Gak las. Rungokno omong teko kuwi. Iki kamane wong meteng kuwi tamone iki ngono lho. Meteng ya nek sing cerit ta, Pak. Rungokno aja ngomong ngono. Gak sing tau critakne biyen. Wis jeneng kuwi. Ya. Karo jaranan kene hubungane. Ora enak ngono. Itu jaranan. Yo wong meteng ngomong iki ngono. Demit maksudnya alamu cilakmu neng kene ta po? Tahu krungu dicolok gak? Tapi pas golek itu gak butuh lase to. Lalu tak cilik gak enak kowe. Langsung metu apa nek godhong itu. Nek kudune lase nek dampinge tok. Aja Mati pasan. Oh gak metu maksudnya. Arek iki las karbit apa las letek zaman